Kowe iki janjane iki iso ngaji apa ora ta yo? Aku pengen dik. Lho, nyek. Ngurangen nek aku iki kur takon iso apa ora. Ya jelas gak iso to aku. Tenan, gak iso tenan. Gak iso tenan aku. Ya iki jujur-jujuran yo. Tapi tulung nek aku jujur kalian jek gelem kan konconan karo aku. Wah, tapi aku jane golek kanca sing pinter ngaji ya. Nah, sekolahmu ki lulusan apa? Aslinya aku SDR ra lulus, Mas. Wah, tapi ngaji ra iso, sekolah ra lulus iki dadi apa kowe? Tapi aku biar pinter ngumpulno duit. Ayo pinter nglumpuke duwite mbokmu ta. Tenan. Terus wayahe bocah-bocah metu kok kelas 6 pada mlebu SMP. Aku gak mlebu SMP semua aku. Ya kancamu mlebu SMP, kowe mlebu sel. Rabi. Oh, alah-alah rabi. Cilik wis rabi, gedene meh dadi apa? Ya aku rabi cilik mbiyen. Lah iya, apa wis iso gawe anak kok rabi. Lah rabi karo sapa? Dirabi wong iki, tapi ya dipegat Mas, wancane yo wis rupane elek anake wong ra duwe. Yo ora pinter sisan uteke ngono lho. Wis ora usah mbok jelaske panjang-panjang iki aku wis ngerti kabeh.